kon ngati-ngati to. Dek iki licik jare. Terus aku kerep ngergoki terus dek ya kan wong kan ketara to Pak wong ki ngapusi ora. Aja tinggal. Iya terus ngomong. Lho lali to aku arep ngomong. Heeh, majikan licik. Aja. Kate Lali diakali, aku. kate diakali. Pokoke intine lho gak iso omong kan aku lek di gak iso omong. Gak iso omong mangan wis. Aja gak iso omong Pak kalau di video. Ngeblank apa sih tak omong nih. Iya, majikan licik. Diakali. Aku enggak ngarani ya. Mbak Embien kan ngomong intinya soal dek iki kok dek kan pertama kan yo non to Pak. Umurnya sik cilik. Dek iki ngomongin aku. Kamu bang sik cilik tak omongi ya secara aku enggak ndudoi. Intinya aku enggak ngujuki kamu elek tapi iki sing tak alami. Dek kan mending ngono to. Waspada. Yes pok ngono lah ya. Ambek dipangan segone. Dek kan mending ngono to Pak. Lho lali to. Pok ngono ya. Terus baru iki tapi nganu, aku enggak ngejok-ngejoki elek iki sing tak alami. Tapi sok mbene kan enggak roh. Iso yakmu mengalami hal yang sama. Iso ngene, iso enggak ngono to. Tapi delokne mben ngono to. Pokoke intine ngono lah. Ya, terus baru iki dek iki ngomong sing soal intine dek iki berusaha piye cara nganune. Ben dek iki tunduk ambek dek ngono piye to lek ngomong iki? Kok enggak coba jambi telek asu. Kudu piye ya lek ngarani? Sampeyan dadi manut. Iya. Karo majikan, nurut. Mbak Embien intine ben nurut. Kayak digawe supaya nurut. Heeh, ben gak iso berkutik. Akhire manut ngono lho, Pak. Oh ya. Terus Mbak ya akhirnya ini ki wis kadung kebablasan goblok digobloki to. Dek muni ngono terus Mbak iki diperdaya. Ya ngono ki lho Pak, tapi ki enggak secara kowe tak seneni ngene-ngene ki enggak, cara halus. Dadi kan enggak ngetarani to, Pak. Piye carane kira-kira? Dengan cara dhek omong-omongan ngono-ngono kuwi lho. Oh. Cara omongi. Lho keren lho. Dhek demi pinter omong Pak Yonan. Terus iya tak rasa-rasane iya sih. Tapi gajian lancar, Kak? Nganu, dhek tanggal enggak pasti dhek pokok intine hari gaji. Yo, hari pertama nganti tanggal 10. Terserah wingo. Heeh, terserah. Jadiane 10 hari. Iso 1, 2, 3, 4, pokok intine ngono lah ya. Terus bar kuwi apa nah ya? Lali. Saya tak ilinge ya. Dilek sik daginge. Teman-teman ya ini sambil makan Mbak biar tenang. Enggak apa-apa. Kadang-kadang orang panik, bingung. Kayak dieling-eling kan iso to. Heeh. Ora apa-apa, enggak ketok rupane kok. Tenang saja. Lah sampean timbangane tak wasi lho, mangan karo meliri terus gak tenang, atine itu koyo was-was gitu loh. Koyo wedi, uripe koyo dipangan arepe dipangan buta lho ngerti enggak? Kayak Timun Mas arepe dipangan buta lho ceritane ngerti enggak? Anake polisi kabeh Pak, jangan aku non wae wedi aku. Gak usah wedi, enek wong ganteng sak donya. Polisi kayak mending ngene. Iya. Aku ki nek kene wis suwi, aku lho njiko pembantu wis gak ping 1 2. Terus Wis berarti sampean itu diintimidasi. Wis ngono ku lho, dadi kok secara ngono lah. Heeh, digawe supaya kowe nek gak manut aku, kowe tak gawe soro, tak gawe susah. Kok intine apa taika ki lho ho. Gak kok intine dek iki ngomong. Taika ho apa? Intine kok kabeh iki beneh. Awakmu ya beneh oh. Loh, aku kapan kok jahat tak konokne. Terus wis ngono lah Pak. Terserah aku debat iki. Duh, ora debat iki wong ditakoki. Karo dheke. Oh. Beh. Kan sampean tak takoki. Tapi sampean kerja nang ngono piye? Enak apa enggak? Lek kerjane iki Pak ya. Enak, enggak enak angkat-angkat. Mbak kan numbuh total to nek kursi roda. Dek iki kan nek toilet, engko ki enggak nguyuh tapi ngomongi nguyuh ngene lho Pak. Dek wi ra pisan pindho. Engko lek tak omongi. Engko sik gap apa jenenge arani? Kesusu. Tantansin. Kebelet ngono ya, tak terne tenan enggak ngapusi. Engko lek dong iya ya. Engko lek anake mengelak. Orang tua ki ya ngono kuwi. Lah iya no. Iya, terus aku kan kalah neh to, Pak. Terus iya ya ora kalah ya sampean harus sadar ya. Wis ngono lah. Wong tuwek ya temblek selit ngono iku. Tapi ki anake ki ya, Pak. Ngewangi. Enggak, dibalik kuwi ki
sakjane anak iki yo mendino iki congkrah ambek wong ambek si ibuke iki mendino wis lek omong ki koyo wong tukaran ngono lho. Dasare wong kene omong banter yo. Engkereng wis ngono ki lah. Iya. Mbah iki ngeng Iya. ngono lah. Makane butuh sampean. Alah mbok, Pak. Lho lah bener kan? Yo wis. Oh intine secara nganu ngono lah. Heeh. Enggak sing tak bingung iku apa? Kenapa sampean kok tegang gitu? Hidupnya sampean itu wedi, gak bayaran apa gitu? Ketakutan apa yang tersirat sampai wajahnya sampean ini apa pucel kowe ngerti enggak? Sing ngomong gak wong Rungsep. siji. Heeh. Wajahmu ku rungsep gitu loh. Ngerti enggak? Aku lek turu ki gak iso tenang, Pak. Dalam- Mbak iki gak omong ya, tapi dhek melek ngusi aku terus. Piye aku gak iso lek turu piye ya? Wae turu aku ki ya pengen turu. Oh, diusik, Heeh. diceluki, weh. Ngono aku wis gak iso. Tapi ki wis mlebu tiba-tiba. kamar ngono lho, Pak. Dadi kan kesane kaya lho kan aku wis mlebu sore, mesti mlebu kamar sore. Lho tapi masih sore lah aku gak iso turu, kan percuma. Kuwi ya termasuk turune. Kurang turu. Padahal mlebune sore tapi ki digugah. Dek iki ngono kuwi lah. Apa ya kurang turu ya ngono kuwi. Ya ngono lah, Pak. Enggak turune iki gak jenak, Heeh. Dadi aku ki kok turu ki mek gur awang-awang. lap-lap. Heeh. Tapi ki gak turu. Aku lo krungu apa-apa. Dadi kok lho mara-mara isuk. Dadi kok Oh, enggak, soalnya kalau kayak sampean gini, dijarno suwe-suwe, sampean suwe-suwe gendeng, Mbak. no amit-amit jauh bayi aja tuh, Pak. Aja. Aku Lho, lah piye? Didelok wajahe lho rungsek, padahal jek perawan gurung rabi tapi gak perawan. lho mesti ngono Pak iki ya. Mesti ku. Lho mesti ngono, Pak iki. Lah sik tak takoni perawan apa? Lah kan gue nikah. Oh ya wis. Iya, Pak. Kan enek sing kadang-kadang gurung nikah tapi Kan gak kabeh. wis tahu. Gak Ya. kabeh. Ya kan makanya tak takoni. Wis Pak ngono lah. Tujuannya itu ben sampean cair ngono lho, kan uteke gak rusek ngono lho. Jadi sampean niku wis meneng, apa meneh ketoke senengane nglamun. Ya kan? Aku gak seneng akeh omong asline. Hah? Semenjak ngrumat mbah kuwi aku malah gak seneng omong. Biasane Seneng, biasanya aku ya iki tanda-tanda menuju kegilaan itu iki tanda-tanda. gitu Pak. Konten iki mantep, Pak. Mbak iki lho. Lho, padahal iki lho, nek misale ya kayak nek arek-arek iku nang kene iso TikTokan, terus iso nggawe Wis, filter. saiki ora. Iki rupane iso kuwicelong lho. Ya kan? ya? Ya kan? Keringetan. Ora, lecek-lecek ngerti enggak? Kertas diuntel-untel itu lho rupane sampean iki niku. Ya ampun. Makanya karo bojoku langsung dipekno mangan. Ayo mangan sik, kan. Biasanya Ayo enggak, selu. berarti melas ya aku ya Allah. Ora, yo ndelok rupane lho, Mbak, ngerti enggak? Aku ngerti wong rene iku wong ruwet, Mbak. Sing iku rene lho. Sing Sopo? arek terapi ini. Ya kan? Ruwet, Mbak. Ndelok rupamu iki ruwet. Mangane mangan dhisik, ngombe sik, mangan semongko engko tenang baru kita kasih solusi. Kita kasih solusi, ngono lho, tenang. Lho kan ngelamun bayang. Iki aku mikir, Mikir, apa Bi? ya sing tak. Pikir no, omongno nang aku. Lah iya tak eling-elingi sih, Pak. Heeh. Kok wis tak omong nih. Gurung. Soalnya gejala-gejala kegilaan ini iki, Mbak. Kayak sampean iki. Meneng, Anu, nyeleleng. mbiyen ki Mbak iki kan dipadakne to kambek sing 10 tahun ngono, Pak. Terus bar kuwi, Masuk, Mbak. gak ero aku lek nek lawang. Apa dingklike. Masuk. Nah, terus Mas-masan ya. terus marang ngono. Heeh. Aku mau Gimana ngomong. bojone enggak ikut ah? Enggak ikut ada temannya. Intine Oh. sing sadurunge kan 10 tahun. Heeh, terus Mbak iki dipadakne ambek sing 10 tahun kuwi mang to. Terus dia iki nganti wanti-wanti. Delok ento engko lek amun tek kok kene. Engko lek aku dipadakne amu. Tenan to bae. Makan Terus bar kuwi engko lek aku metu iki. Dia kan biasanya goleke kan non to. yo. Saiki- Yo bener. Saiki goleke gak non, Pak. Goleke saiki sing kan tak takoki to. Tak takoki, Pak. Nganu, aku mek gur mancing to. Terus Nganu golek iki sing aja non nek iso sing ek ngono to. Ben dhek iki piye ya ben ngerti nyelot
iso maca situasi ta, pokoknya intine ngono lah ya. Ya siap. Terus bar kuwi dhek ngomong dhewe ngene. Iya aku golek dhek iki ego. Enggak, pertama ki dhek aku lali urutane. Pokok intine dhek tau nek Malaysia. Terus nek kene 2 tahun, terus mulai 4 tahun, terus rene neh, terus iki. Mbok aku lali urutane mak ngono. Oh aku. Ya wis. Dhek bahasane Inggris, iya aku ngono. Ya wis, terus jajah sok ben lek dipadak nek genten. Kuwi tukang padak beneran. Beneran. Si sampean iki di Hong Kong ini baru pertama ini. Heeh. Sampean gak tahu ngerti ceritane Hong Kong ini modelnya kaya apa? Kaya entut berut, Iya, kaya telek kucing. Bisa Sampean gak tahu? YouTube, ndak aku YouTube ada ceritane mbakku kan maune kan nek kene to Mbak. Mbak artian Pak. Terus dia kan yo cerita apa intinya ngene iki nggak ngajeni pembantu lah, intinya mungkin pembantu wong liya kayak jane ajine omongane kasar ngono lah, pokoknya intinya ngono lah. Sedangkan adik kan wong Blitar dhewe to Pak, wis ngono lah ya. Ya. Wis ngono lah pokok Pak. Kayak akan pengalaman kerjaku nek pabrik. Jadi enggak enak pembantu seiki. Kayak pertama iki. Nah, enggak, pikiranku itu ngene. Apa yang sampean khawatirkan? Yang sampean takutkan itu apa? Ketakutan apa? Kekhawatiran apa? Wong gak duwe utang. Iya, ngene lho Pak karo kan biasanya kan lek sing apa kuwi jenenge lek non kan sing digoleki kan rekod. Nah, iki Ya. kan lek aku dikei rekod elek, gek sedangkan Oh, itu. nah kuwi barang terus Terus apa meneh? karo intine Sampean gak wedi diperkosa kan tapi? gak lah. Ayo, Dek kan wes, dek polisi aman. gak kira ya, Pak. Jere sapa? Jere sapa? Jangan, Pak. Wis pokok piye Yus to, Pak? dinyohno ae nek diperkosa karo polisi. Kalah. Heeh. Jadinya beda. Heeh. Dek gak aneh-aneh sih, Pak. Ya wis, oke, aman. Ini Ismundarin. Enggak aneh-aneh. Mm-mm. Ya gak wedi kan? Asli. Kalau yang ini Enggak. Kalau untuk hal itu kan ndak wedi. Sing sampean wedeni kan nggak sampai finish. Yo. Rekodnya jelek. Mm-mm. Terus kok gak oleh kerjaan neh. Ya, tapi kan keadaan aku mau maksa, Pak, meskipun Ismundarin. bah kurang titik bare aku utek wis aku wis yakin ngono kok aku wis ya kok iki keputusanku wis Pas. iya Break. intine wis Mentok. iya ngono Wis kuwi lah gak tekan. Tanya dulu gitu mau ada yang Sip. punya mana. tapi kan ya kuwi lah Pak rekote kuwi terus karo Jadi Pirang wulan sih? kadang kan disuruh ganti sik tas Piro? 1 tahun 7 bulan Oke, aman. lho engko kan jarene kan enek sing datane dikunci apa PT Gak, itu kan setahun, di bawah setahun. Iya Sampean dah. kan sudah setahun 7 bulan. Sampean delok konten sebelah ta? 1 tahun 8 aku kan delok bulan. akeh enggak mesti iki tak delok oh konten iki ngene-ngene iki Lah tapi akhirnya tekone rene. iya Kenapa? ya enggak ero Oh, enek-enek sing spesial enggak nang kene? Kok sampai akhirnya rene mangan rendang barangan? ya enggak ero Piye maksudku? mbok enggak ero aku Ya iki berarti tanda-tanda kegilaan. Ora ngerti maksudnya kok moro rene. wis takdir Takdir ya. Heeh, wis. Lho, menang nyeleleng mikir apa sing mbok pikir apa? Tak eling-eling ki lho, Pak. Apa nah ya kok kuwi tok deh. Heeh. Oke teman-teman semua ya, karena mbaknya ini tatapan matanya kosong ya. Jadi kemudian ngeblank ya. Kita urusin dulu mbaknya ini ya, biar dia makan yang enak. Teman-teman ingat ya, jangan terlalu ngeblank. Main ke sini makan rendang, mangan jangan tewel. Mangan sing enak-enak, sego pecel ben sampean gak ngeblank. Tetap semangat, keep stay tune my YouTube channel and see next video. Bye bye.